Kong sing sugi kaya korun be mati mulane kulun jenengan nang alam dunya nang merenek orang ana jaminan tayin selasa urip nang alam dunya mulane nopo nek cara tembunge wong wetan dadi menungso aja angga aja dune sok nikmate to mumpang pun becak kalau mati tumpang na becak nang merenang ya pak belani bunda kalau mati tumpang na bunda gotong nang bunda belani dadi manungso ojo angga sone mati tumpang bang bunda kowo nyang kuburan lepono luang landa diuruki pacul njur dita kita bunggi itu likur rojab jeng Nabi Muhammad melampah dalu Yeah, yeah, yeah.